luput. Tak aturke sekilas tetembangan Lestari. Lestari. Mereka ternyata jogete Mas Kumet ya ampun, disangka kaduan kaya wong iso joget iso kaya wong mendem ngono piye to? Iso apik ngono. Penghayatan, Pak. Oh, penghayatan. Nggih, nek mboten kula mboten saged. Oh, ngono. Lah kula wau nggih pun polah kados ngoten lho. Tapi panjenengan nek iki trenten teori, jogete teori. Teori. Nek sampean ketok awur-awuran ketoke. Kok ngertos? Iki kan yo ngerti. Kok ngertos piye Mas aku. Kene ya laras ya. Dalu menika Laras. genduk lintang Kairo Nggih, juga hadir. kersane. Lho kok kersane piye ya